sliramu megatake tresno ora nyono kurang ira yen sliramu citra yen saiki uripku banget nelongso megat tresno yen kelingan marang sliramu wong ayu koyo rindu citru-citru ning atiku aku ketoropo saiki aku ketoropo
Rupane. Rupane teguh. Jangan. Janjane iki bang. Salas. Jane masih rul. Juga dia. Samplak dia. Kowe iki ra ngerti wong susah. Ana apa? Adewe kelangan siji sine ore kok. Oh iya. Ya dongake wae muga-muga sekali bagi kelangan siji sine ore. Muga-muga diampuni dosa-dosane, tidak paringi papan sing ingkang sae. Amin. Aku jan mau getun kaget tau ki. Ah piye? Kok ana siaran nih bunga ana sripah ngene iki. Sapa ketno? Alah ya Allah. Dilara apa to ketno ki mau ki aku ya. Ora. Jare gregesi kabeh aku ya ora apa-apa sok ketuane ganti. Iyalah. Wis mestine Gus. Wis petine ra apa-apa. Muga-muga paring kusula timah. Amin. Diampun dosane paring suara selamat sing ditilari muga paring panjang umur. Nek paring gampang ya wis ra apa-apa. Amin. Panjenengan mestine ade iki mati ra ngerti papan gone. Mbah badayaan mati ya iso wae. Hai napa kowe? Rondo Depok kuwi. Apa kuwi nada Depok? Iki Rondo Depok. Apa? Singkatannya apa, Depok? Alah Depok kuwi barang kesomo kuwi. Kowe bojone loro. Mbok ngilingi sik stroke siji kae lho dopeni. Masya Allah. Aduh Mario ini sesel pateni iki. Ya dongake warga ing Mutian Gogo barang Bagasara selamat panjang panjang umur. Alhamdulillah. Iki opahe terang. Iki bengi sekali Mbak, tutuk ngeki subuh nek gelem. Duh, Nun, ning ngene iki matur nuwun. matur nuwun. Ora uyek-uyekan. Ah, aku mas seneng ngene kok. Ha iya. Nek siji aku Piye? nyawang ae senep Ana apa? Agus Curut. Apa ngopo? Alah, aku Kae lho, wong kae. Nganti kok bestine bebek. teguh. Eh? Bestine teguh. Apa Ah, kae. Sedot om ngono kae. Siap. Walah, mak budan kowe. Dan celeng kok aku kok nopo? Ayo, Celeng, Lek. celenge ngerti agama. Ayo, Lek. Ngerti adan subuh wae aku mesti minggir kok. Mawan turu meneh. Cengengesan. Napa kowe? Lek gaul. Iki langsung bengi wae wong ora apa-apa ngae subuh. Ingitmu iku. Sak karepmu go. Ayo. Yo. Ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya Dutaswari urip mulya mulya kaya Dutaswari Yen den satu rasane mari-mari. Yen den turun dasar muga mori. Yen den turun dasar muga mori. Ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya Dutaswari urip mulya mulya kaya Dutaswari Yen den satu rasane mari-mari. Yen den turun dasar muga mori. Yen den turun dasar muga mori. Nul, aku napa juan kawe iku tegesan. Ya megah to. Sing dia tegesan iki rondo-rondo kuwi kok. Rondo gersang isih seger tur merangsang. Lunga disco kaya rawan lagi nantang. Jet. Jet.
Ayo prakanca ngawerono. Ayo prakanca ngaweruwono rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kang siji sira bisa sira kelawan kasih. sound system sapa iki mau AB. AB. H karo B. Kudu aja diwalek, aja diwalek. Apa KB kok? AB. Itu kuwi diwalek. AB. H karo B. AB. Diwalek muni. Perot. Alam ni BH kuwi to, tak apa lambe. Balik yang jungkir kok. Alhamdulillah paling lancar Yo, iki mak jelang-jelang jan aku lah. Nek sesuk nek mirah ya Mas. Iki penak lho, Bro. Iki mos saiki sekali bar do mlorot ya regane jeduk sithik. Jeduk-jeduk. Yakin lho. Wah, Ora wah. dilinggo iki kok rawat jeduk. Wah iya kek kata sebut lho, Gus. Ini tah cilik ora apa-apa dilari di ngapura Mas. Jebule glempang anune. Ka ono bocah kok mangan mbokne. Sapa? Sing mangan mbokne sapa? Kae. Aku nek nang kene sing mangan anake to. Heeh. Nang omah bapakne. Kae anake Lukman iki wani karo mbokne mangan mbokne kae Lukman iki anake. Kok tedas yo. Oh, tedas. Lukman nang ngarep. Gil kae. Man. Man. Ndaraming dikawal ta wi Lukman iki. Ah kawal rene wong selingkuh kok. Mas Ujange kasih Pak tas. Imam. Mana yang jero to? Hah? Nah, nang jero arep pipis. Rungokke man. Rasa gayane. Kau ngene. Wingi Lukman itu salaman yakin karo bakule jangkrik. Wah. Gacor. Alah rasa dadak nganu to Man, alah kowe WA-WA-an barang kaya payen. Ngilo getoke kowe Man. Dupeni ae anake kae. Ora dikeplak-keplak ngono kuwi lho. Kowe iki nek gek jarak tunggone kowe primbah-prembeh. Kok ngono to? Mau Apa? nang jero ki. Man delok katoke. Go. Sik bojoku melu Eh, ngono ya. Aku ning iki kok Mbah Suhir almarhum. Ngobro apa go? Sik kok almarhum? Mbah Suhir almarhum. Anu sapa? Sapa? Aku ora kemrusu kok wendak kowe dhisik ora apa-apa. Oke, stop. Wah, ini. Aduh. Kok matane piye Mas dilek cacik matane aku. Wong gerang aku dilek cah cilik muni matane ngono iki. Ya bener kok. Wong gedhe kok ngono mbok idak ngono. Ya Mas yo, njak lagu apa? Tak turuti. Wis kari bengi adem ayem nang kene iki wong seni kabeh. Go. Sak puas ya. Ketuamu request iki WA. Sapa? Mas Warno. Mas Warno meni piye? Nyuwun Iya, Mas lagu Warno. Isih Tresno. Ah, Tresno karo sapa? Nek Warno meni treso tenanan wong biyen wong cinta pertama nang lapangan kok. Ha kok lapangan. Lapangan kuwi lho, Kujon biyen aku. Pertama ndak kejagan terus mekke nang Kujon. Yo, Pinangkani yo. yo pikangani yo. Yo nyanyi dhewe. Masuk. Sapa? Kowe nyanyi dhewe.
Kok nyanyi dhewe? Ayo kowe. Nek aku nyanyi kowe joget wae ra apa-apa lho kene medun. Ra apa-apa aku nyanyi aku ya iso kok. Jajal. Yo ceri. Yo. Lagune R. Ah iki maleh kuwi jenenge. Wong request Mas Warno kok maleh. Ah iya kuwi R anu ngene. Kuncine kok R ya apa? Ra iso goblok ra Jawa. Kok dilalah kowe iki. Tung. Sapa kuat Allah koni nyawang wong sing tak tresnani lungguh jejer sesandingan kimu bentamurang Dari santan dibuat minyak, disimpan di atas sepatu. Mantan boleh banyak, tapi istri tetaplah satu. Iya. Dados. Rungokke, Guk. Aku ya iso. Pelaku ngawon kemodok uler. Kathokmu kombo nggo ngesak lemper. Mlaku kidul kathok cimu ciut. Ya. Gitu. Ambuh. Ayo. Sapa kuatang lakoni nyawang wong sing ditresnani lungguh jejer sesandingan kimu pengkawuran dan sliramu kok teko ninggalke aku aku
ninggal wong seni. Ya nek seni iki rasane do gelutan. Oh, wis go. Nek sing mau ora seni mesti wong desa ora tau nonton kesenian. Wis go, terus Wis, go. yo terus ke. Beda. Jados. Hari berapa? Gerak. Ya. Wis Wah. saking penake. Iki leluhure mlayu kabeh. Piye? Iki leluhure iki. Ah mosok remutian ya kono kan agak geser kene men gono kuburan. Terus go. Yo. Nyambut gawe. Ah iya. Pokoknya tanpa jeda pokoknya. Yo. Ruasamu kok rewet gawe apa ben kowe gogok wae. Kayak ra ono sing ra kon nyambut gawe ku. Yo go. Mafailatun, mafailatun, mafai. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alayka ya minal anbiya ilaihi. Alhamdulillah. Apik production, bali lancar rezekine yo, salone laris. Ora mesti laris. Sekali bae laris ning gadeng iki gek rada ana kena musibah, rada medhun ra apa-apa. Nunggu sesuk Agustus. Alah, Agustus ki aku wegah kok nolak-nolak kok, Rul. Nek kaya wingi awan-bengi aku wegah. Sikile ngasih dengkulen ya aku. Kaya bebek dengkulen. Wis tau to ngrasake. Alah wis, awan bengi esuke pijetan bengi dimain awan esuk bengi main. Aduh, bobrok sing ra bobrok iki pengendang kok. Kok iso? Double gardan. Orang effort. Wah, main aku bengi main sekali, Pak. Mari-mari nang SPD. Yun, Tanduk pokku. tanduk ngepot. Ning ra apa-apa warga kene mutian iki mesti sehat-sehat kabeh. Mbok grimes iki ngapa? Ya mengko tak turuti. Kowe nggih sing adem ayem ngajeni warga kene, njiwani wong seni ora do gelutan, ngasih subuh nek irul gerem. Nah, tak tutuk-tutukne. Lah. Sapa? Goh, Yun, dibilan-bilani ninggalke anake sing jeneng kono. sapa? Iki Rul. Irul. Anake ndi? Nang kono ki. Nek nang mbak kaum to kowe. Ya Irfani ronce-ronce kembang yo. Ya Irfani ronce ronce kembang. Buat ini bukir gemilang. Aja siro mega mego. Tutur kamu pangeran. Ya Irfani ronce ronce kembang. Buat ini bukir gemilang. Aja siro mega mego. Tutur kamu Monggo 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 monggo. Monggo tak ingkang sekeca. Urip pira ning dalem
panitia ini aja lagu apa turuti. Sapa? Ah kowe ra udu kok usah moro. Mesake mau mutian kene sing nguduhe jawab kok. Wah, yakin. Masa wong kene ndak rada kempling. Mbok muni, rondo gersang isih sekerto merangsang ngono kae lho. Lunga disco kaya prawan lagi nantang. Ngono kae lho. Yo, dados. Ayo Mas Naji. Ngarep maju gerak. Iso ora man kowe gambar melu nganu ndelok lali. Anumu cilik kok. Nganu cilik berapa ayu kowe. Ari, kowe juarai tuntak kencut. Ya kono ya. Ah setan kowe ngajani Ari iki kowe gajari. Wanita sekarang tak takut menjadi janda, Bu. Tapi takutnya punya suami tapi hidupnya menderita. Ngenes bir. Abang biru lampune disco. Awak guru mikir bojo loro. Bojo sing enom jalan disayang. Sing tua jorga ditinggal. Abang biru lampune disco.
mutiara biyen Dayakan ngene saiki ra ketok e. Aku wis leren wong mutiara iki biyen. Kita pemuda Indonesia, Indonesia. Yo, sebagai warga negara yang baik, yang cinta tanah air, kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa ikut rajanya. Di dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa masuk rajanya. Di dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Ora miremo ambyar. Sarinande putri Sarinande. Sarinande, putri Sarinande, putri suwi, pujaan sang dewi. Dia menari, sang putri menari, diiringi lagu Sarinande. Hati
Bagi-bagi sih. Wis. Yuk.
Balik
sisih kidul tata Jawa ana segara kang nyoto gedhe obake gulung gulung ora kedat saben bayang reono jampo kang nyoba wani kebodo kreta kencana dadi titi
Apa go jenenge go? Durangga Sekar Muda. Orang muda. Ya. Durangga Durangga Sekar Rimba. Ya. Kidul kae opo? Ambo. Ambo. Embok kok. Embok. Kidul kae opo? Manuk baladewa. Pakanane opo? Ote-ote Jawa. Ayo para kanca taat agama. Ben uripe ayem tentrem uga mulya. Kidul kae opo? Manuk baladewa. Pakanane opo? Ote-ote Jawa. Ayo para kanca taat ing agama. Ben uripe ayem tentrem uga mulya. Bune lupas ning ngono iku. Dadi pekok iki. Wes. Dadi kok sambat. Wes tinggal. Wes. Wes go. Wes. Aku njuk dadi kelingan pas main nang ngendi ke? Curah. Ayo ngono ki duncalke nang sawah to lak ngono. Celek. Piye? Mari urung. Urung. Undadi. Jaluk apa? Apa? Brodo to piye? Opo cepet ngomong apa? Bekek anyaran ya. Kowe dinekke Lukman bekek. Ora, Go. Ora, iki sapa? Melu-melu aku. Tenan. Suul adab tak iya. Weh, udu. Weh, udu. Kenapa aku? Pokoknya.